Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah para bapak-bapak, ibu-ibu yang kula hormati. Sepindah muga kita sedaya tansah manjataken puji syukur dumateng mirsani Gusti Allah kang Maha Pengasih. Berkat rahmatipun kawula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan pinten-pinten rahmat, taufik, hidayah, saha inayah. Sehingga saged rawuh wonten mriki kanthi sehat walafiat. Kaping kalih selawat serta salam mugi-mugi tetep katuraken dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita angsal syafaatipun wonten ing yaumil kiamah besok dhateng mriki. Kula ajenge pidato wong Jawa kudu bisa njaweni. Saben dina kita gadah tugas kangge bangun budaya Jawa kang bisa disebut minangka wujud cinta lan penghormatan kita pada leluhur. Budaya Jawa iku mboten sekedar seni, istiadat utawa basa. Nanging iku minangka jiwa lan semangat wong Jawa kanggo ngayahi budaya Jawa. Kita bisa njaweni mboten cukup karo wong liya utawa dhewe kita jambak. Nanging kudu dikawiti dhateng jambak. Jaweni ora sembarang jaweni, nanging kudu bisa jaweni nganggo ngembangake budaya Jawa lan nambahi manfaat uga wong liya. Mula sakal halus sederhana kaya ngomong karo basa Jawa, nganggo baju adat utawa nyatet-nyatet dongeng Jawa. Lan boten asale dianggep jaman ingkang ora guna. Kita bisa jaweni kanggo nyadari ingkang kudu dilakoni, ingkang kudu dijaga lan kudu dilestarikan. Jaweni ora sembarang jaweni, nanging kudu jaweni ingkang bisa nginjilake wong liya. Jaweni ingkang bisa nambah kemajuan kanggo budaya Jawa. Kita kudu bisa jaweni kanggo bangun budaya Jawa. Jawa ingkang ora kalah jenenge karo budaya liya. Dumunung Jawa kudu seneng karo budaya Jawa, kudu bisa jaweni budaya Jawa utawa kita ora bakal bisa melestarikan budaya Jawa. Kawis ditinggalake leluhur kita. Mulai saat ini kita bisa njaluk nganti ngumpulke bareng-bareng. Kula kepengen ngajak kita sedaya sadar yen jaweni budaya ora sembarang jaweni. Nanging jaweni kang bangun. Kula kepengen ngajak kita sedaya sadar yen jaweni budaya ora sembarang jaweni. Nanging jaweni kang bangun nambahi lan melestarikan budaya Jawa. Kula pengen ngajak kita sedaya yen wong Jawa kudu sadar bisa jaweni kanggo ngayahi budaya lan ngayahi ingkang cara sing lurus lan iku. Mugi-mugi kita bisa ngayahi budaya Jawa ingkang kadang kala takon lumindak lan nggawa ingkang boros kanggo nambahi kemajuan budaya Jawa. Amargi wong Jawa kudu bisa njaweni. Ingkang kula sampaikan ingkang kathah mugi-mugi bisa ngasah semangat kita sedaya kanggo ngayahi lan melestarikan budaya Jawa. Kita ora bisa melupakan nilai-nilai luhur utawa nglamun ingkang ora bener. Kita kudu bisa tumindak lan nggawa kanggo bangun budaya Jawa. Ngaturaken rasa hormat kita kanggo leluhur lan nambahi kemajuan budaya Jawa kang wis ditinggalake. Mugi-mugi wong Jawa tetep bisa nguri-nguri budaya Jawa lan ora melestarikan kebiasaan-kebiasaan sing ora guna. Cekap semanten angin kula maturaken sedaya kelepatan kula utawi dalem nyuwun pangampun.